arani alif datul wahid utawa den arani alif ahadiyat utawa den arani alif uluhiyat iku mau timbang maksud sing kula waca niki sing uluhiyat kan pemahamané sing uluhiyat akadiyat uluhiyat. Lah iki iso dadi akadiyat dzurriyat iki. Paham ya? Urut-urutane bar uluhiyat, satiyat, dzurriyat. Dzurriyat berarti Nur Muhammad penting itu. Lek uluhiyat sik gaib. Lek satiyat berarti nuru oh. Lek dzurriyat berarti Nur Muhammad. Penek ngono ya gandeng ngoten niku singkate ngoten nggih. Intine teng mriku ngoten nggih. Tapi lek dijabani ya kaya sing kula wasni niku wau penjabarane. Nek sampean kon ngadeng ngoten kaya cah sekolah kuliah ngelu nggih mboten. Ngelu. Wis penake mulai-mulai pemahaman pen kaya sing singkat. Lek akadiyat uluhiyat iki berarti Allah gumber tajali. Lek sarfiyat nuru Allah atau lintang johar awal sama saja. Lek dzurriyat Nur Muhammad ngono iku mau kersa nyatake lan kersa nglahirake wujude alif huruful wahid. Alif huruful wahid iki prosese kok iso dadi Nur Muhammad ki mang urut-urutane ngoten nggih urut-urutane. Dari alif huruful wahid ngelahirake alif mutakalim wahid ngelahirake nurullah lan nyatakake wujude alif tamsur ngelahirake ngalam wahdat ngelahirake Nur Muhammad jadi wijine kabeh ngalam saisine wallahu a'lam. Dene yen den arani omah akadiyat dzurriyat iku kena den arani dadi omahe Allah nalika Allah wis kersa nyatake wujude sifate Allah yaiku wis kersa nyatake wujude sejatine Nur Muhammad. Dene oleh nyatakake lan oleh ngelahirake yaiku alif jati kang den arani kang den arani dajati urip jati utawa kang den arani alif datul wahid utawa kang den arani alif akadiyat utawa kang den arani alif uluhiyat iku mau ngelahirake alif huruful wahid ngelahirake alif mutakalim wahid ngelahirake nurullah ngelahirake ya iku kang dadi nurullah iku kang dadi wijine uripe lan nglahirake alif tamsur iku ya alif tamsur ngelahirake ngalam wahdat banjur ngelahirake Nur Muhammad iku kang dadi wijine kabeh ngalam saisine. Iki kelene kata-kata penjabaran sing kula jelasne dhewe iki lafaz Allah sire lafaz Allah alif lam ra. Ini kan mau kula jelasne. Iku kan dadi lek ngarani alif petang perkara. Alif petang perkara iki apa? Alif lam ha. Alif berarti maknanya apa lek alif? Berarti Allah sik berarti apa? Alif datul wahid. Sing alif kedua, makanya alif petang perkara lek ngarani. Alif kedua berarti lam sing wal. Kan lafaz Allah alif lam ha. Gitu. Alif sing pertama kuwi mang sik berarti jenenge apa? Alif dat. Berarti yang pertama datul wahid. Alif yang kedua berarti lam pertama ya. Lam pertama jenenge apa? Alif huruful. Yang pertama mang dat, yang kedua huruf. Ketiga mutakalim, keempat tamsur. Iku umpama penake ngapale nggih, penake memahami. Alif pertama mang apa? Alif datul wahid. Alif kedua atau lam awal alif huruful wahid. Alif sing ketiga utawa lam sing kedua alif lam ha dua jenenge alif mutakalim wahid. Haknya atau alif keempat atau haknya menjadi alif tamsur.
Gusti Allah ya jenis sing jenenge Allah ku ya alif lam lam ha. Alif lam lam ha iki apa? Lek alif datul wahid, alif huruful wahid, alif mutakalim wahid iki jenenge qadim. Allah se goib ki qadim Gusti Allah. Mas nabate Gusti